Tulung, benar lo ya Allah, tulung, aduh, aduh, Leh, Mbah, Apa to, Le? matan ora nyawang nek wong syarat nek kene kok. Lah aku liwat lho, Le. Kok kira wedhus ngono piye? Iki kan nggih pakan dus. Kowe po duwe ngon-ingon? Ora. Lah terus mbok pakane apa? Wedhuse apa? Tak kene tanggoku, Le. Litil. Matan kene. Apa kowe nyapa ngono kuwi? Weteng kula. Malah nangis. Wis. Ora usah nangis, Le, ora usah nangis. Tak. Aduh, lara. Ora usah nangis. Sing Ora wis nangis piye to, Mbak? sing wis ya wis. Aku ora nduk dhuwit, Le, marek. Aku ki ora nyolek dhuwit, Mbak. Terus njaluk apa? Ora, Mbak, ora masalah dhuwit, ora masalah apa. Kowe ora usah nangis. Gedeng aku ngono kuwi. Iki Mbak sikilku wae kuwi. Lah ora gelem ngomong ndeleh sikil lho nek kono. Pancen nggone sikil nek kono. Sikil ning ngisor. Iki lho tempat tidurku. Kok iso? Ngapa nek kene empane kok longso aku ngrasane. Aku poso, Mbah iki, Mang. Lah. Yo lagi tahun iki lho aku niat poso tenan, Mbah. Aku pengen tobat, Mbah. Apik, kuwi apik le. Tapi nek poso ya sing semangat to le. Bake koyo ngene ya rasane poso, Mbah. Luwe, Bake. Ya mesti patrah. Puasa itu menahan lapar le. Ya bener, Mbah. Mangkane kuwi aja sok rasane luwe, aja sok sambat. Sing penting semangat. Mas poso jiwane panggah semangat le. Ngono ya, Mbah. Kaya seger. Poso sampean? Poso to le. Lha sahur gak? Sahur kene sahur jam 7 Tani jam 7 e. Iki aliran dine sahur jam 7 e. Lah iki sahure kuwi poso dhewe le. Kene lho sahur lho. Jam 4 tapi gak mangan yo an. Lah ora enak sing dipangan. Kok ro, Mbah? Wadah ya watak-watak kere oleh. Yo duwike, Mbah. Ora duwe duit blas le. Wong ketok kemrincing ngono. Wah, gawenamu ki kalung kirek kon ndi, Mbah iki? Warung kirek matamu itu duduk lagi asli iki. Mosok? Iki tak tekokne tak cekne kadar emas e akeh le kok. Iki nek kon jambret kok ratan kono. Matane jambret iki. Ora le yo tak kuto kok. Poso-poso. Mbah, ndang, Mbah, yo duwike, Mbah. Kowe panggang ngono ae to le. Wetengku luwur, Mbah. Aku mung sahur tapi gong mangan, Mbah. Dan to, Mbah, biasae lho dhuwitmu lho akeh. Kae oleh harta karun kae barang. Harta karo sing dimbae lali lho le. Matane lali kene bagai 200.000. Kene melok nduduk ambek gobyos e. Walah kae ndeke cangkruk tok no. Matane dheke lho sing turu. Ndang, Mbah, dhuwit, Mbah. Bayar enek duit lho, enek. Gak mungkin, wis iki didol lek ngono. Ojo iki tak nggih kenang-kenangan. Iki didol. Ojo iki kok Arab le iki. Akik enek iki arep akik. Iki enek kekuatane le. Kuatan apa iki? Iki lho watu kali iki. Matamu anteng. Loro iki. Lah iya kan enek kekuatane iki. Kuatan apa ditutukne ya loro to, Mbah? Ya iya domong kuwi kekuatane nek kono. Gak duwe akik sitok ya ora apa-apa, Mbah. Ojo wis ra kuat e. Iki isine wero Apa isine? abri sak kompi. Kudune ki isine ki kok demit gendruwo, pocong, ngono kuwi. Ora isine ngono kuwi. Iki isine abri sak kompi mergo iki kadang yel-yel lho lele. Wah, gak iso yel. Terus isine apa? Iki kerang iki lho kok kerang. Ngawur ae. Apa wi? Iki demit le isine. Lon modele kaya moto-moto akeh to. Gendruwo le. Kurap iki. Kira ta mbok resiki, Mbah? Ketok Ngene kok ngresikine. ngene.
Kuwi ra ngresiki. Iki lho Le, gombal iki lho matamu. Tak kira lek ngene. Ndang Mbah dhuwit, Mbah. Aku iki nelongsong rasane kowe Le. Lah iya to, gak nyawang aku tak kuru lho, Mbah. Tak sang-sang turu. Lah iya. Kerja mangkane kok mbayani iki lho, kerja. Aku ki wis usaha, Mbah. Tapi ki go ngoleh, ngono lho. Lho kuwi dhuwitmu ya enek no. Nek iki buka ngono. Ki oleh apa, Mbah 10.000? Nasi padang entuk Le iki. Saiki mundak kabeh, Mbah. Padakne jamanmu biyen. Lho malah kono lho diskon, tuku siji entuk siji. Kapan nekmu tuku? Nek ngenane. Aku lho tuku siji entuk siji nek kono. Ya siji mesti entuk siji. Lah iya. Diskon iki. 10.000, Mbah iki kurang lah nggih sahur sesuk barang. Sego padang kena, Aku ki gue tajil kena. blenger, Mbah, aku iki Padang. Alah, Sekali-kali aku pengen pizza, Mbah. kowe apa wis tau kok muni blenger iki? Gong tahu, tapi aku maleh. Urung tau kok waleh iki, lucu. Kok mbae iki aku nek gak Apa? chicken karage ngono kuwi Kuwi untalan apa neh, Wi? makanan Singapura. Eropa. Karagi kok Singapura to, Mbah? Iya to. Lo sento. Apa wi? Maaf. Wis ra enak apa. Kayoke lagi kono pisan ae basamu wis ngono lho, Mbah. Pisano tapi yo berguna Le. Enak isine yo. Iso. Mbah, iki lho. Anak buahmu. Dek wong-wong iki Kok? neh. Enggak pokok ini Nah, apa nih? kineh. Rasa ngenteng nih. Iku Wong iki rasopan. apes. Eh, Mbah yo nek tengah no Mbah. Rene, Mbah. Hari iki ya pandangan rosok iki. ora enak. Aku baru iki arep engko yang Ndi? Dubai. Lah kuwi wong nang Dubai. Ngono cewek jaluke mas 10.000. Aku entuk jatah negara le gak nggih duit. Ngono. Dong ora wae. Negara kok kaya wong yes ah. Pane kok mencurigakan ya. Karo iki. Iki lho rantai kirek. Iki Mas Ora asli usah apa tuh demen-demen. iki? Mas Mas asli to. Aku roh iki. Apa? 300 juta iki. Lah. Akeh to. Wis Kon dilek ro. awak dhewe. Harta karun kae. Lah iya. Nah yo aku ki wis curiga. Soale ki harta karun ki ade mek dikeki 200.000. 200 penak. Lha iki lho buktine enek lho cikan. Masa ijik? Yo icik no, Bro. Kuwi lho jaman ra enake, ketoke tahun winginane. Aku Lah terus mbok ki mangan gaya apa we? aku wis prono sprene poso. Dadi dhuwit iki tak Utuh. tak eman-eman. Delok. Sing mosok sing biyen. Kuwi sing biyen. Oh, Ora Mbah, butuh serine. duit, Le. Aku butuh, Mbah, aku. Kowe ora butuh duit, kowe Carane yo ora diadai ngono, Mbah. Kowe poso apa ora? Poso. Lah poso berarti gak butuh duit to? Ya apa poso? Kebutuhan apa? Kok kebutuhan Apa kewajiban? yo ora kewajiban. Mergo rene apa-apa. Poso niki tahunan kok, Mbah, aku loro. Saya nyocot ini tak ibu. Lah ini lho. Aku baik hati. Lah ini kan yo masuk to. Ya iki lho ora kangge ning kene. Enek Oh, ora kangge ora butuh kok. Hmm. Ora butuh mangan kok yo urip lho tapi yo. Gak iki teorine poso. Ya ini iki wae cangkruk ning warung golek geprek. Poso kok. poso. Ade nunggu buka le. Lah engko lek di ladeni dikai geprek karo dikai es teh. Oh. Iki jarne to. Lho, Dipangan ya mau gak, bazir. Dipangan. Dipangan gak? Eh poso apa ora? Yo lek enek nang ngarepe yo piye to, Mbah, lek ra dipangan. Iki sisteme den kuat poso ngono kuwi lho. Ya ini iki aja jogrokan aja turu, cangkruk ning warung ngopi pesen ayam geprek ngono, tapi rasa dipangan, ngenteni buka. Wah, lho bukane Ya malih petenge krucuk-krucuk no, Mbah. Kuwi kan menahan lapar jenenge pose menahan. Kuwi malah godaan, Mbah. Justru godaan sing gedhe kuwi sing Wah, marai iki kuat. setan iki Heeh, berarti. padha kaya sampean nyang komplek ngono ya, enek lunte jejer-jejer ning kene. Mbok pangan gak? Ora. Mbok gasak gak? Ora enek dhuwit tok iki. Ora mungkin kowe lo celutak, Mbah. Ora apa-apa. Loh, nek gratis. Gelem. Lah iya. Iya. Iki lo celutak. Aku loro iki lo ngacengan wong iki. Wis
iki sistem ben kuat poso. Kaya mbae buka sahur jam 7. Lho niki aliran dingin lho. Buka jam 2:30. Oh, aku roh iki. Apa? Iki gurune aku roh. Apa? Gus gendeng iki. Iki dhewe lho gendeng. Oh iya, Dek. Engko kuat le poso le. Mesti kuat. Gak mungkin. Ya kuat kuwi lho ora poso, Mbah. Poso, mulane poso. Iya, mulane poso roh aku. Tapi lho, sahurmu lho, Mbah. Kan niate to penting. Iya niat tapi lek gak dilakoni ya padha ora poso. Aku poso kerjaku ya abot. Abot apa? Roh iki Padahal kerja abot. Mek congkrak cangkruk iki meng iki apa iki meng? Lek maling Telo. kono to iki meng? Aku roh. Maling aku lo taren sing duwe iki. Genahno telone mbok usungi rong sakemu apa? Iki mae giman gini tak longi kaken tak hitung iki kok ganjil. Tanduran nek ganjil lele. Jan kok dewa tenan. Dadi jebo sito. Nek kono tak ganyang mbek mlaku entah. Ota dipangan to. Entah lho gak mateng, entah gak sepi apa-apa. tenan iki iki. Lek entah gak apa-apa to. Gak apa entah le. Piye to? Sing Oh, gak apa-apa entah iki. entah gak Poso apa-apa. kan menahan Lek lapar doyan haus. Gak apa-apa lek gak doyan. Apa? Kuwi Pokoknya panganan entah gak apa-apa. Kok lembu le. Wah. Telo apa neh kuwi? Apa neh? Kelo legi. Lembu iki kaya wedhus Ya ya. iya kuwi lho. Lembu Wedhus. kebuk sapi, deng sapi. Aku arepe dolan nang Dubai to. Wis ora usah mbok arep-arep gak mbok arep-arep. Sing ngarep-ngarep kuwi sapa to, Mbah? Aku ngarep-ngarep duitmu tok. Terus jo utang aku. Utang apa neh matane picek kene utang. Kae, Tak sikut diakek ngono. anu kae, harta karun kae. Jeling kamu jeling to? Aku yo kae nemu yo an. Oh, lek iki gak pati kerja, Mbah, gak usah iki. Nemu tapi emasnya paling murah dhewe, Mbah. Ya muni tak tekokne nek tokone yo. Nek tak tekok nek tokone lek muni iki emasnya pinten karat. Sekarat, Mas. Ngene. Wah, Ah iya murah to. Heeh. Rangkane tak gawe le. Sekarat wae nek gawe iki. Sekarat mati le, mesti le. bisa iki bisa. Ojo gak Aku kuat. gak kuat aku. Goblok iki, ojo. Aku Berarti aku pinter ya? Pinter wae. Wah, kuwi. Tapi pinter. goblok. Nah, aku lho padha gobloke Ora berarti. ki nek pinter ya tapi Tapi goblok. iki kan kerja sing kerja. Oh, Aku kan yo kerja, kerja, Mbah aku. Aku lho duwe celengan sian, duit. Masa? Cek, Endi? Aku sih. ngece cari. Delok. Wah, Iya. akeh. Yo akeh iki mesti ngutil iki. Nyolong kon dile. Iki lho lek aku nyerangi 10.000, enek 100.000 tak tebokne. Lha gak mangan berarti? Yo Gak gak to. Wah, dhewe gak mangan nih. Wong aku. Heeh. Aku apa kaya godhong telo ngono tak godhog, tak masak. Wis sak. Pokok sing murah-murah niku lho. Kehidupan Ya Allah. yang kere le. Oh, kayaknya di sini Bisa penting kan ikine to, Ini lho, aku iki duwe investasi lumayan. 100 iso nek pas wayang jiko Heeh. Oh. dadi 1 juta. Oke le. Wi judi wi kok. Ora investasi. Padha karo ade nanam saham. Tapi lek aku ngene Mbah, percayaku lek 100 iso manak 10.000 lah wi percaya lek 100 dadi 1 juta wi judi. Saiki emas taune 60 lho. Biyen tekone tukune 500 repes tukune. Saiki Saiki Betul. 50 juta. Oh. Wah. wi pirang gram wi? Sak grame le. Sak grame niku hitungane. Wi karate piye? Ya sekarat. Oh, ya kuwi sekarat iki bener kuwi. Wis dadi 50 juta ya. Ndang nung wong anu kok. Heeh. Duitku iki kena ra ya Mbah ya? Kena Kenek tak kuwi. lakokne, kowe iso liburan ning luar negeri bareng. Iso munggah kaji. Wah, pengen gak kaji, Kak? Aku pengen Ketoke gak cocok iki. pengen ning anu Oh, Jepang aku. Jepang. Pengen India pengen ya, Be. Moh aku pengen roh Maria Ozawa. Gak nek Jepang ya saiki. Wong Nanti wong- WO-nan karo aku ya. Oh, oh. Mbok deh. Nanti wong Nanti? Sapa kowe aku kok? ngefans banget ya. Roh kemeruh. Ngefans banget. Kerep delok filmnya berarti. Saiki nek Amerika ya. Ya ini aku Wis janjian lek gak Maria. buka bersama. Lek gak Wah, Miyake, Uber. nganu ae. Njaluk tanda tangane kakek Sugiono ae. Saiki pensiun ya misalnya.
pensiun wis tuwek mong. Berarti saya butuh pendamping lagi. Penghajul maksudnya. Ya iki, anu we musuhe karo kakek Sugiono le. Oh. Oleh. tawur to. Ting ting ting. Jangkrik. Lho, Hitungan saya yo cukup ora iki. Engko manak dadi piro, Mbah? Sakmono kae wi. sik meneng cangkemmu nak takut duit iki. Aku pokoknya roh duwe iki, Kip. Mbah. Pokoknya Aku aku, kan sithik, nyelangi 6 juta genjul. Aku tangono, Mbah. Ngawur ae. 6 Nek juta. ngene yo. Berarti kupun ceritaan Nek 2000 ne garai saiki. 3,5 juta le men iki. mung Terus kok manake dadi piro, Mbah? Hitung lho nek 6 juta. Sik to rungokno. Ya iki gak iki ngenen harapan sik. Udah 1000. 2000. Ya Allah. Yo Kurang to, Bos, mosok iki. Aja sing gah kok sing suwek-suwek. 9.000. Wis. Kuwi lah apa? Lah aku nang iki 1000, Man. Seneng Masalah. iki lho. Sik aku njuk 5000 aku. Udah iki lho akeh duwite. Entek sing ra enek 9.000. Invest Iki 3,5 juta le rungokno matamu. Iki bakal iso dadi nek 100 manak 10.000. Ah, Nek 1 jutane berarti 100.000. 3 juta 3 juta 300.000. Saiki nih kan. Kuwi hitungane investasi ora sedina rong dino lho. Terus berjalan Ngono ya, aku berarti nompo 300 iki pirang sasi pisan iki, Mbak. setahun pisan. 300 tambah podo kaya kerja Lah saiki dino, nek 10 tahun lho. Hitung 3 juta. lho, berarti awakmu. Cek tak hitung lho iki, Jadi Mong. tak bayar setahun dhisik. ngono. Di 300 kan investasimu selama setahun mana iki to le. Iya. Berarti Terus, sing terus, sing ki utuh ya Pang aja. Yo ngene no, iki diinvest neh no. Ben akeh neh. Oh ngono apa piye? Yo ngono. 300 engko berarti Lho wis bati 300. 30 le setahun. Lah, wis bati 300. 200 oke le gak apa-apa. Sing penting ora gelut le. Ya iya kuwi. Ya wis wis bati lho. Gunamu Aku lo tak nggih sahur engko. Iki hasilnya selama setahun le. iki. Lho tambahne to. Lho, 110. Padahal sing ngene lho liwat. Ayo tambah to. Sing 110. Ya, Rugi we. Lah yo Iki gak kena le puluhan ini iki. Gak nek iki. Hitungane ngene iki. 100 berarti 1000 lho le. Ora duwe duit receh-receh. Iya. digabung nih pisan ngene lho, Mbah. Ngene lho tak hitung nih. Sik to. Iki kan piro? Selawe 29. Oh, Sama dari likur. 29. Berarti ora 1000. Ta? Oh iya pas. Lah ya pas kuwi. Padahal nek ngene lho Lah yo ngene tok berarti pisan. Berarti Berarti kuwi sing 100 mong iki. Lho cek Oke. surah lho rolas. Ngomongi ya. 10 Mbak gak mbok ngono pisan. Ra enek le, ora enek. Sing Iya. wonan ra enek. Enek ya, Mon. Aku apa uyah entek, Bos. Alah alah. Heeh. Jigong kuwi wis asin lho. Apa kuwi? Bolot karo bolot iki yo. Ya jojo ngono kuwi to. Oh le, bae tak ngetere duit iki sik kan iki hasilnya setahun to ini wisan. Wis Aku- ora- Karek 10.000 Aku ya. gak mau kayak duwe. ora usah ngarep-ngarep setahun iki duwite. Dadi iki Berarti kapan ya aku entuk duit wis ini? terserah jikokmu, wong jikokmu 3 tahun pisan yo Oleh. entuk tambah duitmu balik. Sok, Ngomong Tepak to. tapi aku yang anu, Mbak. Kok pane cik ora usah jadul. tapi-tapi. Wis le. Wis Bae ora. tak ngetere duit iki. Nang ndi arepe? Pane kok kesusu ae to. Investasi, yo Guru nyandi iki arep mokel iki no to. Aku poso le, aku Kan gak tau joglok kene mokel. sik ngono lho, Mbak. Alah. Joglokan sik kene. Aku lho gak tau mokel. Wong gak tau poso yo mesti ra tau Aku- mokel. Mokel ping 5 iki le. Berarti ya belas rong poso. Iki lho lagi poso 5 dino. Jenenge tok mokel tapi hati iki poso. Aku ora tau ngapusi. roh Penting dhewe niat kok. ngono ya. Aku apa to sing tak hapus? Ora enek sing tak hapus. Koyoke mesti ngapusi wong iki. Ora tau le, aku ora tau domong Iya, ya. rungokno ora tau lho. Ya wis le aku tak ngetere duit iki. Kuwi selama setahun wis ora sambut jaluk, mergo wis tak kekne menghasilé. Berarti Terus hasilnya mbok investasi nene. Wah. berarti tahun ngarep oleh 12.000 neh ngono no ya. Yo ora to. Wah, kok Yo, kurang 3.000. lho, Bos.
300 Hah? tambah 30.000. 30 tambah 12.000. Berarti sok tambah 30. 300 12.000. Lho. Kok tambah kok? Bingungnya aku. Iki investasinya ping 3 lho, Le. Lah aku sakal langsung Sampai bakal sisa iki kowe. lho. Wih, gunamu pisan kono. Mleki ya rame. Kalau sing 50 lho, investasi no sing 50. Oleh piro lek 50? Lho, Ya 5.000 to, Le. Wong 110 kok. iso dadi 5 juta Mbah ya. Heeh. Ngono lho, carane ngono investasi ngono kuwi. Iki gak ketut Ojo, nih. Iki tak nggih mangan iki kurang iki engko. Iki engko tambahe enek iki engko. Delok entong gunanku lho. Bayangno 50 balik rono lho bisa langsung lho bati lho. Ya wis ya, Le. Ngono ae. Bae tak ngeter duit bisa ya. Heeh. Aku gak mbok jak. Ora usah. Wis mungkin yo. Anu kene jane dikabeni pisan. Wah genah bati lho, wis bati 12.000. 12.000 ya. Heeh. Apa penake ngono ae? Ya kudune ngono to, aku wis bati 5.000 kok. Nah. Iki pomo 10 iki. Ketutne pisan. Yo kabeh sak modal iki pisan no kabeh. Nah, Mending piye? duit tok iki. Nah, Wis mending to. alamat dadi orang kaya iki. Piye, Le? Loh. Hak les nek kene. Kene petung jogrok sik ngono lho. Kowe kok krungu to, Mbah? Loh, waduh sik krungu, Le. Berarti iki Oh, wis entek-entekan Mbah iki aku. iki 5.000 ya total telu iki. Iki didom cah loro. Gane pecah to, Mbah? Iki mau batine tak investine nang piye? Gak kena le wisan. Berarti karek Ora kena, Bos. Iki selama setahun le. Ya wis le. Ayo pamit sik ya. Ayo Cek. Demongi yo. investasi yang Weh, emang ini duitmu piro to modalmu? 6 juta. Masuk. Tapi Aku karek mau- iki Lah aku mau lho. Kayakmu sudah 2.000 Masa ada dihapus itu? murah dihapusi, awake dhewe terlalu pinter. Masa ngono? Lho, Wah, mata nih jaluk Bajingan. nang bajingan.